Salajengipun adicara ingkang angka pitu inggih menika mau'idhoh hasanah. Panjenenganipun Bapak Kiai Haji Raden Bahak Jogo Sampurno Muhaimin saking Parakan Temanggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Wonten pangarsanipun para alim ulama, para kiai ingkang tansah kita mulyakaken, ingkang tansah kita dongaaken, mugi para alim, para ulama paringono yuswa ingkang panjang, rezeki ingkang berkah, ingkang halal, ingkang turah, ingkang saged kagem ziarah Mekah Madinah. Allahumma amin. Amargi para alim ulama menikolah sakjatosipun ingkang dados pewarising para nabi. Nek kula panjenengan imut nopo dawipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wonten setunggalipun dawuh Kanjeng Nabi ngendikaaken, al ulama'u warasatul ambiya. Ulama niku dadi pewarising para nabi. Dados pewarisipun para nabi niku mboten gampil. Sebab alim ulama nggih menika tiyang ingkang estu-estu berjuang kanthi ikhlas, berjuang mimpin umate, mimpin murite, mimpin santrine. Lan ora angger tiyang niku saged dados warasatul ambiya. Nggih cuma tiyang-tiyang ingkang sampun dipun pilih dening Allah Subhanahu wa taala ingkang saged dados warasatul ambiya. Mila kula nyuwun dumateng panjenengan sedanten, ting pundi nggen, ting mriku wonten kiai, wonten ulama, wonten guru ngaji, jenengan dongake kanthi saestu. Nggih, didongake kanthi temenanan. Estu dados ulama menika berat sangeti. Mungkin kula panjenengan jam setunggal dalu tasik sari, jam kalih dalu tasik sari, tapi para guru kula panjenengan jam kalih dalu mboten sari. Piyambakipun salat mujahadah ndongake dumateng kula panjenengan sedanten. Mila sak pas dados warasatul ambiya menika mboten gampil. Kudu tiyang sing bener-bener tahan banting, tiyang sing bener-bener kuat tenan lek oleh bina masyarakat. Kula tak tanglet kalih para ibu-ibu, kalih para bapak-bapak nggih. Nggih tak tanglet nggih Bu nggih. Tak tanglet pun. Biasane tiyang niku nek sowan kiai ting pundinggen kemawon, niku sing dibeto perkara sing nyenengke nopo perkara sing boten nyenengke Bu? Kinten-kinten tiyang mriki misale nggih sowan ting kiai, niku kira-kira sing digawa niku perkara sing nyenengake nopo perkara sing boten nyenengke? Pripun Bu? Sing nyenengke nopo sing boten? Sing boten nggih, alhamdulillah. Panci ngoten niku,
contohnya nopo to gampil padu karo bojone sowan sinten? Sowan kiai ini. Pak Yai, sepindah kula silaturahim nomor kalih nyuwun sewu Pak Yai, masya Allah garwa kula nu kuala ipol Pak Yai, mangkakno bojo kula niku nek pun kadung duka wis kadung nesu niku ngungkuli kiai pintere. Loh, kok ngungkuli kiai niku pripun? Kiai niku nek ngaji niku ana urutane. Enek salami, enek muka dimai. Tapi nek garwa kula nu mboten bayan. Begitu duka pun maizo hasanah terus tur mboten rampung-rampung. Enten mboten niku sowan sinten ngoten niku? Sowan kiai ini. Enten mulih contoh kakean utang. Lho kok nguceng? Lho nggih mboten. Tiang sing sok sering kakean utang niku sowan sinten? Sowan kiai. Lho, Mbah Yai sepindah silaturahim ngapunten Mbah Yai, masya Allah bakune mboten sae. Utangi kula kata nyuwun dongane nggih kersane utang kula ndang lunas. Sowan sinten? Kiai ini. Malah enten tiang mriko mawon, mboten tiang banaran, mboten tiang kemloko. Nggih mbaku kula wingi niku teng kawula. Matur sae, Gus, niki sekedap mulih kula badhe mbakonan, Gus. Nyuwun dungane men bakune apik, regane apik. Saya tau ngoten niku ta? Sae, kula paringi dungane iki diamalke muga-muga mbakune apik, regane apik. Tapi tamu niku pinter jawab. Jabe ngeten. Nyuwun sewu, Gus. Nek babakan donga kula kalih jenengan iku insya Allah pinter jenengan. Kula kalih jenengan insya Allah mandi panjenengan. Anjuk piye maksudnya? Pun kula pasrah bongkoan mawon. Jenengan sing mangos dongane. Enten mboten tiyang mriki? Ampun nggih, niku keterlaluan. Wis njaluk donga, kei donga, malah kiyaine sing kon maca niku tiyang mriku mboten jenengan. Wangsul melih nalika jenengan susah jenengan sowan ting kiai ini. Contoh sing mudah kados wau misale kakean utang. Sowan ting kiai lajeng diparingi amalan mboten? Paring nggih. Nek diparingi amalan kinten-kinten? Amalan iku jeneng amalke mboten, Bu? Diamalke nggih. Misale kiai ini nyoh maca bismillah ping 1000. Damalke mboten? Damalke to nggih. Sebabe napa? Sebabe napa? Kakean napa wau? Kakean utang. Lah sakniki sing dadem pertanyaan. Nek misalipun utang panjenengan sampun lunas, kira-kira amalan kula wau diamalke mboten, Bu? Damalke mboten? Utange wis lunas lho. Damalke mboten? Mboten, mboten. Lajeng nek pun mboten dipun amalke sowan melih mboten kaleh kiai ini. Mboten, mboten. Nek gadah utang melih sowan melih mboten. Lih mboten niku. Mila kadang-kadang kula niku sok batin mawon nggih. Iki kok ana santri julukane Sohibul Musibah to. Lah piye ketara ning kiai ini ana masalah tok. Jarang ana santri panen apa sowan alhamdulillah mbah yen iki sowan jarang. Anane sing teko kuwi ya susah padu bojone kakean utang. Kadang-kadang malah rek utang karo kiai ini barang. Nek tiyang mriki mboten wonten. Nggih. Pun. Niku satu bentuk warasatul anbiya niku mboten gampil. Lah tanda-tanda warasatul anbiya niku sing kados napa? Nggih. Al ulama ingkang warasatul anbiya niku sing kados napa? Sing jelas beto Islam menika rahmatan lil alamin. Sing ajaran niku kagem ngedemke, ora manas-manasi,
ora ajak dimu-dimuan, gak ajak napa bom boma. Niku ingkang warasatul ambiya. Mila penting sangeti ting pun dipanggenan, ting mriku kok enten sesepuh, enten kiai, monggo jenengan dungaake lan diderekake. Para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken, nah, kita sik mukadimah nggih. Mesin nomor kali uga wonten pangarsanipun pengasuh pondok pesantren Darussalam nggih Pak Kiai Fakhrur ingkang kita mulyakaken, uga para wali santri, tamu undangan, santri putra, santri putri ingkang kula banggakan. Ingkang sepindah monggo kita sedanten sami muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanti hidayahipun, kanti nikmatipun, alhamdulillah kawula saged silaturahim wonten pesantren menika, wonten kemloko menika kanti mboten wonten setunggalipun alangan punapa-punapa. Niki salah satu contoh nggih nikmatipun Gusti Allah. Allah Subhanahu wa taala niku nek paling nikmat dumateng kula panjenengan niku kanthi nikmat sing sempurna. Tegese mboten wonten nikmatipun Allah ingkang mertanggung utawa tanggung niku ra ono. Nggih. Misal kok enten tiyang isih krasa kurang nikmat, niku sing salah menungsane, ora pangerane. Lah sedanten nikmat Allah niku gratis. Mboten wonten satu pun nikmat Allah sing ken bayar. Gratis to nggih? Napa nate teng kemloko niki mireng malaikat mlebet ing dalame jenengan njaluk iuran sinar matahari. Sedanten niku nikmate Gusti Allah sempurna. Sedanten nikmate Allah niku gratis. Lamun kula panjenengan ken bayar nikmate Allah, kula yakin kula panjenengan ora bakal iso bayar nikmati Gusti Allah. Percaya mboten Bu? Percaya mboten? Dicobi nggih, diitung nggih. Diitung, dicobi. Dajal kira-kira nikmati Gusti Allah niku nek dibayar mampu napa mboten kalih tiyang kemloko. Dicobi mawon. Diitung. Kula tanglet kalih jenengan. Nggih. Minggah jenengan tak takut kali bapak-bapak ibu-ibu rinmawan. Minggah jenengan Bu nggih. Duit Rp1.000 kathah napa sekedhik Bu? Pripun? Rp1.000 kathah napa sekedhik? Sekedhik nggih, sekedhik. Gentosan nek ibu-ibu pun kula takoki gentosan sing bapak-bapak ting wingking-wingking nika. Dijawab Pak nggih. Duit Rp1.000 kathah napa sekedhik Pak? Kathah napa sekedhik? Mriko bapak muni kathah, ibu muni sekedhik. Pun sakniki bukti kemawon, bebas mawon. Nek kula tingali nggih para bapak-bapak niki kula tingali kathah ingkang tasih ahlul hisab nggih. Ahlul hisab nggih. Ngertos Pak nggih? Ahli hisab kali ahlu suni nyusu geni kados nek daerah mriki tasik wonten nggih tiyang linting nggih tasik wonten to nggih nggih ngeten Bu nggih cobi wo bapak-bapak mungel lek dik sewu niku kathah ibu-ibu mungel lek dik sewu niku sithik sesekali cobi Ibu garwa jenengan kei duit Rp1.000 kanti tembung ngeten nyapa tak kei duit Rp1.000 kanggo tuku lintingan pikantuk napa Pak? Rp1.000 kagem napa? Lintingan padahal mahua lintingan lho dobit lintingan itu ono garete ono cengkehe enek bakune nek mantep enek nampen menyanyi. Wis jelas nek Rp1.000 gak oleh apa-apa. Semono uga. Misale para bapak-bapak niki maringi garwane. Nyobok
tak kei duit 1000 rupiah gawe blonjo ning pasar. Pikantuk nopo bu? Pikantuk nopo? Oh bumbu masak tok sebule. Mosok 1000 gak tuku brambang, bawang, lombok ora oleh apa? Oh berarti duit 1000 niku sekedhik nggih. Sani monggo. Misal nikmat Allah niku ken bayar 1000 rupiah. Murah napa larang? Murah napa larang? Banget murah. Satu contoh dari sekian nikmat Allah. Kula njenengan saged ambekan. Eco mboten mbah ambekan niku. Eco to nggih? Jal diitung. Kira-kira nek sak tarian nafas diregani 1000 rupiah. Larang napa murah? Sak nafasan 1000 rupiah. Larang napa murah? Banget murah. Nek gak percaya monggo jenengan tim dokter sing paling canggih nggo duit 10 juta. Pak dokter, mbah kula pun sedo 5 tahun kepengker, niki enek 10 juta tulung gaweke nafas bantuan 10 wae kangen kula ora bakal iso. Nggih, berarti satu tarikan nafas misal dibayar 1000 rupiah niku banget murai. Pertanyaan ini nyuwun sewu. Kula njenengan sedina sewengi nek ambekan ping pinten nggih? Ping pinten, Bu, Pak? Ora bakal iso ngitung. Terus dikali 1000 rupiah. Dikali 1 bulan. Ora bakal iso ngitung. Tentu ora bakal iso bayar nikmati Gusti Allah. Mila sedanten nikmat Allah niku sifati gratis, kula panjenengan mboten sanes kewajiban mengsyukuri nikmati Gusti Allah. Kados acara sak menika, acara tasyakuran akhiru sana. Kados napa Allah Subhanahu wa taala ngendikaken, la ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna azabi lasyadid. Lek kula panjenengan purun mengsyukuri nikmati Allah, mongko Allah niku bakal nikel-nikelake nikmat niku. Tapi kosok wangsule, lek njenengan mboten purun mengsyukuri nikmati Allah, dawuh Allah inna azabi lasyadid. Sak temene siksaku banget larake. Wonten kitab Al-Hikam dipun jelaske. Nalika tiyang menika mengsyukuri nikmati Allah, maka dipastikan tiang niku mesti areh oleh nikmat niku tur ditikel-tikelke. Tapi nek tiang kok mboten mengsyukuri nikmat Allah, dipastikan nikmat sing sakjane arek diturunke sebab tiang niku mboten syukur, lajeng mboten dipun turunke. Lah syukur teng nikmat Allah niku abot nopo enteng? Abot nopo enteng, Bu, Pak? Abot nggih, abot. Buktine nopo kok abot? Tasik kathah tiyang ingkang ngangluh. Contone cara mbaku biasane badine pinten? Badine biasane jenengan. Misale badine biasane 10 juta. Satu saat karena kondisi kurang mendukung, badine gur 1,5 juta. Ngangluh napa mboten? Ngangluh nggih, ngangluh. Niki bukti syukur teng nikmate Allah niku abot. Bahkan mboten ngangluh kemawon. Kadang-kadang pangeran sok disalahke. Niki mboten tiyang mriki, tiyang mriko. Lho contone napa to? Pangeran kok disalahke? Ngeten contone. Ya Allah Gusti, Gusti, kula tahajud mboten nate pedhot, waqiah terus, duha terus, kok nggih regane mbaku elek niku pripun to Gusti, Gusti. Niku lak padha mon rada protes kalih Gusti Allah. Nikilah abote syukur teng nikmati Gusti Allah. Para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken. Lah nikmat syukur teng nikmati Allah niku terbagi dados 3. Nek wonten kitab Hikam, sing pertama asyukru
ima bil qalbi. Syukur ting nikmati Allah niku ana kalane kanthi ati. Contone pripun? Gampil. Patok ting manah jenengan. Kerentek sing paling nikmat, sing paling warasan sak lentu-lentunipun niku Gusti Allah. Wong sing ngoten niku kelebet syukur kalih Gusti Allah. Nomor kalih, asyukru ima bilisan. Syukur niku ana kalane kanthi lisan. Contoh sing gampil ngucap alhamdulillah. Dahar lawe iwak alhamdulillah, lawe kambing alhamdulillah, lawe tempe yo tetep alhamdulillah. Niki wong syukur bilisan. Ojo nek lawe sate alhamdulillah, lawe opo kibu tempe innalillah ojo. Nggih, tetep alhamdulillah. Niku asyukru ima bilisan. Sing nomor tiga, asyukru ima bil jawarih. Syukur ting nikmati Allah niku ono kalane kanti anggota. Hal yang mudah, contoh sing gampil, nalika kula panjenengan diparingi kewarasan, paringi kesehatan, kesehatan meniko kagem tuk ating Gusti Allah. Niku contoh wong sing syukur bil jawarih. Termasuk kula panjenengan sedanten rawuh ting majelis menika mulai sanging enjing ngoten nggih sing dalem niat mriki niating pados ilmu niku pun kewilang taat ing Gusti Allah. Lajeng ting mriki wonten pengaosan panjenengan mirengake nggih paham yo oleh ganjaran, ora paham yo oleh ganjaran. Niku enake wong ngaji. Isa mbok? Isa nggih Bu nggih? Nggih, paham oleh ganjaran, ora paham oleh ganjaran, melek oleh ganjaran, sare oleh ganjaran. Iku enake wong golek ilmu. Cocok mboten? Cocok. Tur nek pengajian ngeten biasane lali utange kok. Lali utange lho, ora lunas utange, aja kliru. Ngrungokke ning ngantuk makke wah Gus Bak pengajiane hebat. Apa wong pengajian lunas utangi. Waduh, payah digutuk mangke kula. Nggih. Dados wong golek ilmu, mulai njenengan sing dalem dugi mriki niat golek ilmu, niku pun oleh ganjaran. Teng mriki enten pengajian, mirengke pengajian oleh ganjaran. Paham oleh ganjaran, ora paham oleh ganjaran. Melek oleh ganjaran, sare oleh ganjaran. Alhamdulillah. Mila niku enak-enak pengajian, sare napa melek nggih? Melek napa sare? Sak kersa jenengan lah. Sani zaman demokrasi. Nek kula santai estu. Misal kula takoti tangleti tiyang Gus Baha, nek pengajian niku enake melek napa turu nggih? Nek kula tanglet ngoten kok jawab monggo sak kersa jenengan. Badhe melek ya kena, badhe sare ya kena. Wong padha oleh ganjaran. Tapi nyuwun sewu, nek takoke semakin mendetil, apa nggih sami Gus ngaji melek kalih turu nggih nyuwun sewu ana rega ana? Lho jelas. Ga iso diapusi. Contone ngeten, contone. Misal jenengan gadah anak wedok sing cukup umur. Nggih enten tiyang kalih Bu nggih. Padha baguse, padha gagahe, padha ngalime. Cah lanang loro niku tujuane padha. Ajeng nglamar putrine panjenengan. Sing siji mature apik, sopan, tegas, gagah. Sing siji mature apik, sopan tapi ndingkluk terus sebab ngantukan. Kira-kira Bu, sing dipilih mantu sing pundi? Sing ngantukan apa sing boten? Sing boten nggih. Jawabane terserah jenengan, monggo. Jenengan saged mawon rembugan kali garwane, Pak. Ono apa? Iki mau kok ono sing lamar anake dhewe. Sopo si A karo si B?
Bagus sopo, bagus kabeh. Ganteng kabeh, gagah kabeh, ngalim kabeh. Labetin apa? Sing siji ngantuan, sing siji ora. Piye pak, sing dipilih sing endi? Bapak neneku pinter kok nggih, jawab ngene bune tak kandhani. Awakmu kudu eling. Kono ki wong ngantukan to. Ha iya pakne aku ki wong ngantuk. Ah. Lah aku dhewe ki apa? Yo ngantukan to. Ha iya pak, sampean yo ngantukan. Mbok wis lah dipilih sing ngantukan wae. Yo kena monggo. Nggih. Kena-kena wae. Niku demo bilang nggih niku enake wong napa golek ilmu paham diganjar ora paham diganjar melek diganjar sare diganjar monggo nggih nggih Mila monggo wangsul mule, ejane melek nopo turu niki. Nggih, kita lanjut ki, melek turu semening oleh ganjaran. Ngeten niku Masya Allah ganjarane luar biasa. Ngeten nggih. Para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken. Kita lajengaken. Lah wonten majelis menika kula seteng hormat nggih, akhiru sana. Di panci ilmu menika banget pentingi, nggih. Ilmu menika napa banget pentingi. Miloro ulama-ulama ahli tasawuf sami ngendikaaken, wa ta'alaman ilman yusahihu ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalba uskula. Para ulama-ulama ahli tasawuf paring dawuh, wajib dumateng kula panjenengan belajar ilmu sing pertama ilmu ingkang yusahihu ta'ataka wa ibadataka. Ilmu sing benerake taat kula panjenengan, ilmu sing benerake ibadah kula panjenengan. Niku hukumipun wajib. Mulai saking tata carane wudu. Sak perkara sing batalake wudu. Tata carane salat sak terusin niki wajib. Lah putra-putri panjenengan wonten pesantren menika diajari ilmu-ilmu sing kados mekaten niki. Mila insyaallah putra-putri panjenengan sampun ngertos hukum-hukum syariat niki penting. Cobi kula tak tanglet kalih ibu-ibu nggih, mboten ngetes lho niki kula takok lho Bu nggih, takok. Misal ngeten Bu, jenengan ba'da wudu. Nggih. Ba'da wudu mboten sengaja kaki jenengan ngidek kotoran ayam. Batal mboten Bu wudune? Batal mboten? Alhamdulillah. Lorin pengajian timur kon jawab batal mboten. Dereng tau kula teng Banjarnegara. Batal Gus, batal. Nah niku. Niku penting. Belajar ilmu sing bener ke ibadah kula panjenengan sedaya mulai wudu salat sak terus-terusi. Nomor kali ulama ahli sufi uga ngendikaaken wajib dumateng kula panjenengan belajar ilmu ingkang yusahiku aqidataka. Ilmu sing benerake akidah kula panjenengan sedanten. Sing tujuane napa to men kula panjenengan boten mamang oleh ngibadah ting Gusti Allah. Lah akidah kula panjenengan ku napa nggih menika akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Organisasine napa jenenge NU Nahdlatul Ulama. Cekelane napa patang perkara. Al-Qur'an, lajeng napa? Hadis, isma, lajeng ki kias. Niku cekelane kiambek Quran dasar hukum, hadis, uga isma. Isma menika kesepakatan ulama sak sampunipun Kanjeng Nabi kapun dut. Niku isma'u ulama. Termasuk
salah satu produk hukum dari ijma ulama nggih menika batale wudu sing disebabke metune perkara sekok dalan ngarep utawa dalan mburi niku hasil ijma ulama. Uga pegangan kula panjan nggih menika kias nggih napa ki kias nek gak mbuka nek mboten ngagem kias niku bahaya. Satu contoh teng Quran dipun ngendikaken wala taqul lahum ufin. Kula panjenengan ora kena ngucap sing ala kanggo wong tuwa loro. Lajeng dikiaske. Nek ora nggo hukum kias niki bahaya. Nek ora nggo hukum kias berarti jeneng saged ngomong hukum wong banting wong tuwa gak apa-apa. Hukum wong banting tong nempeleng wong tuwa gak apa-apa. Sebab ning Al-Qur'an gak enek. Lah niki sing bahaya nek ora nganggo kias. Mila ana kias. Nikulah akidah kula panjenengan, akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ingkang nomor 3. Kula uga wajib belajar ilmu ingkang muzakkiyal qalban. Ilmu sing bersihake ati. Supados kula panjenengan dados tiyang sing boten takabur, boten sombong, boten riak, boten pamer. Lah supados kula panjenengan niku api akhlake kudu resik atine. Men tiyang niku resik atine berarti syaraté awal kudu anteng atine. Nek pengin anteng atine kudu nglakoni perkara sing dadoske anteng atine. Napa niku perkara niku? Di antarané zikir teng Gusti Allah. Napa? Zikir teng Gusti Allah. Lah zikir teng Gusti Allah niku paling sae lek dilakoni kanthi istiqomah. Tegese pripun? Ajek wektune, ajek wilangane. Niki zikir sing paling apik. Coro 100 ping 100 terus. 33 ping 33 terus niku sing apik. Ora kok zikir niku delok kondisi lan situasi. Nek kakean utang 300 enteng. Kakean duit 11 wae abot. Zikir paling apik niku nek dilakoni kanthi napa? Istiqomah. Ajek wektune, ajek wilangane. Lah luweh sae melih zikir niku nek diguroake. Lho pripun supados zikir niku diguroake? Ya mlebu napa? Thariqah. Niku sing sae. Nek ditakoni, zikir diguroake. Wong maca la ilaha illallah enek gurune karo ora enek gurune wonten titik persamaan ing dalem oleh ganjaran. Tapi bagaimanapun zikir enek gurune kalih mboten enek gurune tetep ora padha. Mboten sami. Kula cobi tanglet kalih ibu-ibu nggih mewakili wayah niki. Misale wayah jenengan tanglet kalih jenengan Bu. Tanglet ngeten wayahe. Mbah, kenang apa wong dikir la ilaha illallah kok sirai semane mulang meleng? Pripun jawabin jenengan? Coro wayai takok jenengan lho. Mbah, wong dikir la ilaha illallah sirai kok semane mulang meleng? Ayo jawab pripun Bu. Paling-paling jawabane, aku niru bapak aku kok. Aku niru imam musol aku kaya ngono kok. Niki wayahe jeneng pinter. Nggih pun, Mbah. Nek panci mulang meleng dikir la ilaha illallah niku sing bener nganan kiwa utawa munggah midun. Pripun jawab? Terus la ilaha illallah utawa la ilaha illallah utawa la ilaha illallah utawa la ilaha illallah. Pripun jawab? Lah sampai situlah mila perlu enen guru. Sebab wonten awak menungso menika wonten satu titik sing diarani latifatul
kolbi. Okay. Satu titik pusat hawa nafsu manungsa. Lah nek digurokke mangkih ngertos ting pundi titik latifatul kolbi. Dados mesti pas zikire la ilaha illallah. Lah men zikir iso digurokke niku jalan satu-satune mlebet totore. Lah toreko nopo sing paling sae, sedanten toreko menika sae sing penting muktabaroh. Toreko sing muktabaroh niku ngatas nopo? Toreko sing gadai sanat mutasil. Misalnya jenengan, guru jenengan dibiat kali gurune. Gurune dibiat saya gurune terus munggah dugi para wali, dugi para sahabat, dugi Kanjeng Nabi. Jeng Nabi sang malaikat Jibril, malaikat Jibril sanging Gusti Allah. Niku ciri-ciri toreko sing muktabaroh. Lah toreko ingkang muktabaroh niku kathah saantawis wonten kawan dosa enem. Wonten Syadiliyah, Qadiriyah, Naksabandiyah, Tijaniyah, Utsmaniyah, Bakriyah, Justiyah, apa malih Syatoriyah, Naksabandiyah, Qadiriyah, kathah. Sedanten toreko niku sae sing penting muktabaroh lan sing penting diamalke. Paham nggih? Sekedhik mulih kula nerangke bab toreko. Lho toreko niku napa to? Toreko niku napa? Dados dalan usul manungsa tumuju ridhonipun Allah niku wonten tiga. Nggih. Kula njenengan badhe usul tumuju ridhone Allah niku wonten tiga. Sing pertama napa? Syariat. Nomor loro napa? Thariqah. Nomor telune apa? Hakikat. Kula terangke dua versi pun. Satu versi ala kitab kuning, versi kedua sing gampil dipaham. Syariat niku napa? Dobit syariat menika fi'lul ma'murat wa tarkul manhiyat. Niku syariat. Nglakoni apa sing diperintahake lan ninggal apa sing dilarang niku syariat. Jenengan nglampahi salat, nglampahi siam niku bersyariat. Nek thariqah niku napa? Tatabul af'alin nabi wal amalu biha. Ngenut mbureni apa sing dadi tindak lampahi Kanjeng Nabi nuli nindakake nikulah maknane toreko. Hakikat niku apa? Wahia samratu toreko. Hakikat niku buah saking toreko. Mila para ulama ahli sufi sami gambarke syariat diibaratke kaya dening perahu, toreko diibaratke kaya dening lautan, hakikat diibaratke kaya inten sing ning jero lautan. Lek jenengan pengin inten ana ning lautan, nek pengin ning lautan kudu nganggo kapal. Tegese pripun? Panjenengan nek pengin makom hakikat kudune lewat thariqah, nek badhe berthariqah kudu bersyariat. Niku lah syariat, thariqah, lajeng napa hakikat. Nek cara sing gampil dipaham kados Mbah Yai Muhaiminan nerangke, syariat niku peraturan, thariqah niku nglakoni peraturan, hakikat niku sampun tumuju nggon sing kuto tuju. Contone gampil, jenengan badhe tindak ting Jakarta misalipun, syarat rukune kudu ngerti dalane gitu. Tapi njen apal jalan Jakarta tapi gak mangkat ting Jakarta. Dugi mboten? Mboten dugi to nggih? Yes. Syarat pertama kudu ngerti dalan ting Jakarta. Nek wis ngerti dalan ting Jakarta, ayo bismillah saiki alon-alon menuju ting Jakarta. Perjalanan jenengan saking dalem menuju ting Jakarta nikulah sing diarani thariqah. Kena wae aku ngubis OBL kena. Aku ngubis apa jenenge Ramayana kena. Ngubis Eka kena. Itu ibarat beda thariqah. Aku Qadiriyah kena. Naksabandiyah kena. Kholidiyah kena. Syadiliyah kena. Perjalanan
sang griyo njenengan menuju teng Jakarta, itulah gambaran thariqah. Sampun tumuju Jakarta, nikulah sing diarani hakikat. Paham nggih? Paham nggih? Mila ngeten. Kenang apa? Wong nek arek mlebu thariqah kok rasane aras-arasen. Kenang apa wong nek arek mlebu thariqah rasane abot bangeten. Abot banget iki. Pun jelas teng pundi panggenan perkara niku kok sae mesti perkara niku arek digegek digodha sak kuat-kuate kali setan. Tapi teng pundi panggenan perkara niku kok ora sae mesti arek digampilake digampangi karo setan. Contoh sing gampil ngaten para rawuh nggih. Dugeni acara mujahadah. Dugeni acara istighosah kali dugeni acara konser dangdut enteng pundi? Enteng pundi Pak Bu? Padahal nyuwun sewu lho nggih. Sak ngertos kula nggih. Nek ana konser dangdut niku ndak nggih enten undangan? Mboten enten nggih. Ora ana undangan ora ana. Ndak enten nek konser dangdut diumumke teng masjid? Ora ana to nggih? Kaya ini kok urung tau krungu kula. Misale assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturi priksa dumateng para muslimin muslimat pilih binjang dinten Ahad badhe wonten dangdutan diumumke ning masjid. Mboten wonten nggih? Mboten wonten. Contoh sing gampil. Cara acara dangdutan iku jam 1 awan. Mangkat jam pinten? Jam pinten? Jam 11. Men apa? Oleh panggonan ngarep. Dangdutan yang dikit lapangan jam piro? Jam 1. Mangkat jam piro? Jam 11. Paling akhir jam 11. Men apa? Oleh panggonan pojok ngarep. Iman-iman wara-wara artisi Mikal ngerti tak nggih? Ora nggo undangan, ora diumumke ning musala, ora diumumke ning masjid, jam 1 acarane berangkat jam 11. Saniki istighosah. Mujahadah sok paringi undangan mboten? Paringi. Diumumke mboten ning masjid? Diumumke. Cara acarane jam setunggal mangkat jam pinten, Bu? Jam pinten? Jam luru acara istighosah wis apal jam piro? Jam 1. Wah, cuma kat jam 1 kugasi enerek nyaponi masjid ngono. Maka jam piro? Paling gasik jam luru. Paling gasik jam luru. Niku perbandingan. Perbandingan. Perkara sing apik mesti abot. Perkara sing ora apik mesti enteng. Niku satu perbandingan. Contoh sing akhir meli. Biasa nih, lek kulon jenan delok konser dangdut, terus penyanyi ini ngomong, ini lagu yang terakhir ya, pripun pengunjungi. Ora gelem toh, lanjut, lanjut, lanjut. Sakniki mujahadah, istighosah, rodo kedawan sithik, glendengi mboten. Imame, jarang kok, yai terus mujahadah, yai, ora ono. Bonek wong mriki ora ngerti ya. Jarang biasane gek maca siji wis glendengi. Jan kedawan kae tahlil dawane po. Jan kedawan maca dzikire lah niku. Niku satu perbandingan. Pilih perkara sing apik pancen abot banget iki. Beda kalau nglakoni perkara sing ora apik. Mila monggo nggih. Sisa urip kula panjenengan menika gunake urip kanthi sak sae saenipun. Lan ingkang akhir niki saantai sampun sonten dereng sami salat asar nggih. Monggo kita dongake putra-putri panjenengan sing mondok wonten pesantren menika. Muga-muga dadoso larik ingkang soleh lan solihah. Nggih, sing terakhir kula nukil sing ngendikanipun guru kawula, dadoske anak sing soleh lan solihah niku telung perkara kudu kumpak. Sing pertama, sing mulang ngaji kudu temenanan. Gatek ketenan sing mulang ngaji niku sing pertama.
Sing nomor loro wong tuane ya kudu tenanan. Tegese pripun? Ojo kesusu anak itu rampung jikuk dirabe ake ojo kesusu. Yakin para rawuh nggih, cah pondokan iku harga jualnya mahal. Nggih, mila nek pas golek ilmu ojo kesusu. Nate santri kula enten, Mbah. Pondoke ning ndi-ndi gak kerasan. Pondoke ning Ki Parak kerasan cah wedok niku gek rong wulan setengah wis parani wong tuane. Tembung ngeten, Gus maturun niki santri kula sampun kraos, alhamdulillah kula remen. Kok saat ini sampun wonten ingkang nang letake. Milo ojo ke susu nge, men nganti rampung. Yakin harga jual didikan pesantren niku harga jualnya luar biasa mahal. Sekalipun nyuwun sewu lo, iku ora ngenyek cah pondok aku lo ya. Nyuwun sewu, bocah pondok ting pun dimawon. Ibarat HP niku casingnya mboten menarik. Nggih mboten. Ibarat HP cah pondok niku casing ora menarik. Nyen presani mawon, pondok pundi mawon, jeneng cah pondok ngisore sarungan. Dhuwure ngaku koko, kedune ya kaya ngono kae. Model sarung cah pondok ya bentuke kaya ngono tok kae ta. Ora ana kok model sarung cah pondok niku njuk ana sing kaene kitoro napa nika? Bolae jerawut-jerawut ki ora ana kok. Cara ana malah ora payu to nggih. Cawe dok, padha wae santri putih bentuke ngono kae. Jilbabe ya kaya ngono kae, paling diuntar-untir, untar-antir ngono to. Sekalipun cara casing agak kurang menarik, cara bahasa gaule, tapi jerone luar biasa. Lu kenal apa dari cah pondok itu dari luar biasa? Sebab cah pondok niku ditutupi. Di perkara sing ditutupi, tekesin nutup aurat pasti luar biasa. Nggih mboten. Prisani ting pun dimawon dereng nate mireng kula kok kiai didimu napa santrine burung tau ana. Nggih. Pakaiane sopan-sopan. Ora ketang nyuwun sewu nggih mboten santri mriki lho santri mriko. Kadang-kadang klambine niku wis seminggu urung dikumbah. Delok ikrik-ikris ana rajae. Capodol ngoten niku to nggih. Sak kamar isine wong 10. Bantale paling-paling telu, wis bantale telu, gak kei urung, berbagai pulau mewakili. Tapi mboten apa-apa, niku bentuk sanging dene, bentuk sanging di tirakat mendades lari ingkang soleh lan soleha. Nggih wau, nggih. Napa? Sing mulang temenanan, wong tuane temenanan, sing terakhir sing nomor telu, bucai sing ngaji yo temenanan. Nggih, aja ngantos gurune jenengan napa nelah jenengan santri kok Abdul Kofa. Ngertos Abdul Kofa punakawane napa niki Gitok alias santri kok ngantukan. Pun tiga perkara niki nek dicekli insyaallah badhe ndadoske santri ingkang soleh lan solihah. Para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken niki saantawis sampun sonten mbok menawi menika ingkang saged kalau aturaken kirang langkungipun nyuwun pangampun sak kathah-kathahipun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.